berjuang njur kelingan anak lanang sego jago yen mandung tak silih caping gunung jan gayeng tenan alus ta masukin nggih Pak nggih masukin nggih monggo Sekar bisa nyaman gunung desa dadi raja ora ilang gone padha Jenny njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki biasanya dangdut mbak tadi kan. Oh ngoten. Arep ngepasne kadang kangelan. Mboten napa-napa. Biasanya dangdut nopo ngaten. Ditutup nggih Pak nggih. Monggo monggo nggih. Matur suwun. Sekar bisa nyaman gunung desa dadi Matur suwun.
Nuwun Mas Bendol. Nggih. Ya, masukin.
Sik. Sul bareng. Engko Mas. Ya, masukin. Mbak iya. Saya suwe. Saya mundak yo semua. Mbok ojo nidra. Wong nidra
abuh ki nek wis profesional ngono ora ngingeti wilan ya apal ya. Larang alus ta larang ya. Asline yo murah, upama duwe sapi ngono murah jane. Wedhus. Wedhus nek ten Jambian ketok kurang saithik. Nggih nggih. Manut Mas Sumar mawon pokoke. Dadine becik. Senggaane Mas kae mantep. Kula nom Surata. Tak rungok-rungokne ngono ketoke ya cocok men senggakane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Matur nuwun Mas MC. Netes banyune geni Maria tak foto kopi rupane kaya asli nanging sayang enom mrene bedhi netes banyune geni Maria tak foto kopi
pangapuramu nimas bebujanku jantung hatiku sambungku mung wanci dalu lubedo saremu kalawan karwamu Kangmas kambrah titisake urip lestarine pirantine kang ana ingkang karuye yang akibate aku bayangke remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pomo tenan sida dadi cah telu tak kandi ilapa kemati Minda baya kita sida urip lan nandika pasti lahir utis Kristia tanpi sanyara wis Masuk Pak sing gedhe pangapuramu nimas bebujanku jantung hatiku sambungku mung wanci dalu ngrobeda saripmu kalawan karwamu Kangmas kambrah titisake murni lestarine hape pirantine kang ana ingkang karuye comong akibate aku mung bayangke Repu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pomo tenan sida dadi cah telu tak kandi sira apa kemati Ngapunten nggih Pak niki cepet tukang kendangnya ora apa-apa selak anu nimbal nendi ngono gitu. Marnonya apalane cepet ngono ya Selak kepesing. Oh ngono. Mun tak ardang mulai. Menda baya.